dan wis duwe lokasi wis oke cocok iki buat hasil ini cocok dari Arum Jeram sing kata enak tuh dan itu ditambah mana cocok gak cukup tapi masalah itu dua poga karo jadi ya uang akan jadi cocok itu iya penai kita tompai aku tok kuat ora ya nyoba yo yang gue salin ke tiwas tebus mulai omah kuadon kan namanya batu kresek ya jadi iya benar-benar jeboke iki ayo dikembangno sing kira-kira gawe sego wedi kena ditempai wong 5 tak kira ngono kaya digawe jebok kira 10 kok awakmu golek penumpang akhirnya kan awak dhewe lah duwe iso dikembangno bananane bos iki. Buat arep bar itu sekarang berangkat ngebat ndopo ya. Mas apa Mas? Iya, Bang. Apa sih? Coba. Aku di pikiran. Yo rencana, lelean rencana, Mbak. Sebagai seorang pengusaha, ya toh. Aku ki delok lokasi sing koyo ngene iki, koyo masuk kanggo wisata, Mbak. Makane iki wis kenal, Mas. Iki dinane wis tak gawakno banana jebok iki wis hampir berjalan. Jebok iki cuma ini kan cuma sithik. Jeboknya paling 4 ae inginane, kurang motong siji. Nah, kira-kira apa tak gede no 10 apa 20 jebok no iso amat wong petak keluarga. Ini jebok sakmono kae iso ta ora bali wat kono. Kaline kan sebelah kono cilik. Kaya buntu lho. Iya, gara-gara pemikiran sampean piye iki? Lah iki mang bar ngerti kali iki mang balik goban. Pokoknya cocok iki desain ban ae. Enek ban kan di angin ta. Ora usah volume gede-gede, cukup ban cilik iki mang apa tak jejer papat rencanane. Dan dhuwure iki mang engko dikai andang papan utawa pring utawa piye. Engko terus kena ditompai wong akeh. Iki volumene saiki dawa kena ditompai wong akeh. Masuk ora, Mbak? Masuk ae, tapi piye ngono. Lah sampeyan wis jajal jegur ta gino. Aku pengen jegur lali gak go salin cuma tuku bantok iki, Mas. Lali jegur. Sakjane yo tapi aku sih ragu ya, Mbak. Sing posisi kene iki lho jero apa gak, Mbak? Ini yo ora. Cuma paling naik sampean yo lem ngono ae. Wah, udan itu. Iya. Yo gak jero nemen lah ngono. Tapi nek anak buahku ora iso kelem mare dia bisa berenang. Oh, iso nglangi, cocok. Nek sampean ora iso renang, kelem nang kene. Umpama tak jalui tulung jajal ban iki ditompai kelem pogakno piye? Oleh gak? Ya ora apa-apa. Ngono ya? Iya. Enggak. Ya iki dijajal sik to, kan urung ro kambang apa orane. Mumpung iki aku direncana, sampean yo tau direncana model ngono kuwi. Kok nek umpama iki berhasil, ayo kerjasama gawe wahana iki mang. Biyen jenenge apa gone sampean? Wahana apa jenenge banana jebok. Oh. Jadi ganti ban berarti banana ban lo piye, Pak? Ya termasuk masuk. Masuk ya. Iya. Ya iki tolong dijajal sak nang. Betul sekali. Pak tengah. Tengah. Masuk logo. Masuk logo rakon. Kayak gini. Ini mau juga. Ini mau jujur. Ya. Ini. Jajal tenanan ini proyek jen nih. Kira.
lah kaya mau lho, ora apa-apa. Kok kene lho. Kature lho, kene lho. Nih, pikir nih. Pinggir kene lho. Ora iso nangkepnya. Mau kena ora dilem kok. Ora apa. Terima kasih Mas. Dede. Timbang Mas. Lain. Wah. Wah, berarti nek papat iki ditumpahi wong papat kuat, Mas. Tapi kudu dirangkai papan. Jadi kanan kiri terus sing arep kanan kiri seburi kanan kiri kayak papan kayak kayu. Jelas kuat itu. Karena ditumpahi wong sak keluarga. Oh iya. Ya piye iki rencanane? Ya rencana iki sak cepete, Mbah. Ki mumpung ide iki jek umum piye to. Ones kadung adem gak enak. Kayak kopi lho, nggae kopi nek gak umum kan ya ora apa. Iya. Mumpung sik umum nang ngene sirahku iki langsung sesuk dicepakno rencanane piye, Mbah? Ya ora apa-apa. Kok tak siapno ban karo apa enak nganggo pring to nganggo triplek, Mbah? Ya sementara pring to. Mesti enggak. Tapi pokok atasnya kayak triplek ya ora apa-apa. Kok papan ngono. Yo tak siapno ban karo pring sik, Mbah. Aku uji coba iki. Oke, wis kon montas ya. Tantangan lebih keras ya abi nang ngono. Turun wani to ora? Wah, berat resiko. Nek wani turun. Ngedot ya itu. Tambah iki terus tambah telune terus karo ring jadi banana ban kerjasamane wong loro iki. Ora apa-apa. Deal, Mbah? Deal. Kita delok mang wis masuk Mbah ya. Tapi teman wis pancen sip kedel aja. Jadi iki engko ngene rencana kabeh tak siapno ban terus karo pring. Kira-kira nganggo paku apa gak, Mbah? Apa nganggo pring? Apa nganggo tampar? Tali ya. karo bane iki tali. Pokoknya sing tengah dipaku gak apa-apa. Nah, paku cilik-cilik Mbah ya. Nah, jadi engko rencana aku iki digandeng ben iso amatake. Terus pinggir-pinggir kali iki dikai hiasan-hiasan, Mbah. Lampu Kaya umbul-umbul ngono apa-apa. umbul ya. Jadi kanggo meriahkan cetate wi mau. Nah, cocok. Terus kira-kira dawane piro, Mbah? Sampai Dari iki 4 kilo, 3 kilo enak. oh iya masuk iki, Pak. Kali iki. Umpama wis dadi, Mbah ya, sak prau. Umpama dikai tarif 10.000 no piye, Mbah? Sampai kok ngene finishno. Cocok kuwi. Cocok, Pak. Ben bagus ya. Tak disewano sementara saenake kok sambil berjalan ambek gawe neh loro atau telu ngono kok gak apa. Ben tambah akeh. Ben tambah. Jadi turun bodohnya dia. Bodohnya kene. Kanggo njogo iki ne. Gawene tenan di tempat nang kene terus digaweno tempat persewaan ngono. Heeh. Polisi tempat persewaan 10.000 sampai finish kono. Sampai finish. Pokoknya wis anak sing nyewa kan anak buahku marani rono. Ngono kok njukuk gorene ngono. Oke, ya berarti wis rencana iki kita wis mateng. Ya. Wis kerja sama iki sudah deal, Mbah. Wis deal ya. Oke. Bisa tak tunggu Hah? peralatannya jadi kok ngerakit nang kene. Iya, cocok ben langsung kena dijajal langsung. Ya, ben kena diuji coba. Oke, Kok wis. diuji coba awak dhewe sing mlaku ora apa-apa. Ya, nek diuji coba. matur nuwun wis gelem jajal ya. Wis tak tinggal sik. Bang, apa ini? Wah, berapa? Boleh, Wah, kat menau. sudah bisa diterusno. Kak.
Hah? Kademen. Terus kademen wae. Iya. Gampang menadem wae. Gak nggo salin. Enggak. Ah, ya saya mulai ngono. Kademen ayo mulai. Lewat kerja sama santai wae koko ora oleh hasil nah kowe koko tunggu nang kene koko sak penak tunggu nang kene iki koko biasane nek sore demit begecil setan pocong iki sing nang gone penghuni wit kae tak kongkon baturi awak Aduh. enak